بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به تكينا بني وينبغي لن پريكا. lil mar ati kehewe wong wadon obo anantaarifa ynta wero sapo mar. Ah. Haal walini ing hake wong tuwa loro Watak kuma lan yento jueneng sapo marah bibir lihia kelwan begu si Al-waliden. Wa Allah tu kkhaalifa lan yta ora nulayani mar ah Fa inna allaha mongga satuhuni kristi Allah Jalla wa ala halimuhu akung luhur, Allah wa ala lanmuhu luhur Rasul Allah ta'ala Iku fakut awjabah mongga iku teman-teman macibakan sabu Allah alayna ingatasi kita Al-imtithala ing nurut li amrihima maring perintai al -walidin. Tadabbarna ayyatuhan nisa Becik iling-iling Sopo siro ayyuhatun ayyatuhan nisa Uhu iling-iling Biro-biro wong watun Qawlahu ing dawe Allah Jalla halimuhu agung Apa zikruhu tinuturi Allah Ta'ala Angnangno dawe Allah Ta'ala Wabil walidaini ihsana Ay ahsinu Tegesim bagusana sirogabeh Ilal walidaini maring ilal walidaini maring wong tuwa loro ihsanan kelawan bagus tenanan imma yablughanna manane lamun tumeka indaka ing dalam sandingi sira al kibara ing cepuh ing tuwa sapa ahaduhuma salah siji ne al walidain au kilahuma atawa karone al walidain Fala taqul mongko aja ngucap sira lahumma maring alwaliden uffin ing pengucap uffin Ai idza balagha kesenalikan itu tu makka abuka bapak sira au atau ibu sira haddal kibari ing batas itu wa fawajibun iku wajib Alaika ing atas sira ihtiramu huma utawi mulyaaken al ablan um wa ijlaluhu ma lan ablan um wa ta'dubulan tata lahum maring al ablan um ila Allah alla taqula maring batas yen orang ucap siru lahum maring al ablan um uffin ing pengucap uffin aila tamdik tegese aja ngucap siru amama huma ing dalem ngarepe al walidain yani ablan um hatta bi misli hadhil kalimah sehingga kelawan sepadane ikilah kalimah allati tadullu sehingga tuhakan apa lati kalimah ala tadujuri ing atas si bosan walatan har humalan ojo nyentak siro ing waliden ailatas jaru humati kese ojo nyentak siro ing waliden bal ta'adab balik toto kromo siro lah huma maring al waliden wakulan ngucapo siro Laa maring Al-waliden kaulan pengucap kariman gariman ingkang mulya y ni sing sae. Aidaha to betaa tegeen nalikaing ngitopi siro ing waliiden faho tibuhuma. Mongko ngito pan siro ing waliiden bil kalmi kelawan kalam Alkhaasan kang bagus Al itu kang seneng siro ayyuha ti ingin tong ngoomng in bihi kelawan ladi kalam. Sopo awulah duka piro-piro anak siro Wakhfid lan ngesorno siro lahuma lil walidin janaha minar rahmah Aita dhalal tegeseh Ngeroso ino siro ngetokno ino siro li walidai kamaring wang tua loro siro Wahawin nafsa ka indahuma Wahawin lan ngino siro nafsa ka ingawak siro indahuma indalam sandingi walidai rahmatan krono walas bihima kelawan walidaika Wa ngasoro sir <coughs> saka indahuma rahmatan bihima Qala wa lan ilinga sirah rahmatahuma Ing walasi al waliden, bika kelawan sirah wa Lan ing walasi walidin Alika ing atas sirah Wa anta utawi sirah iku fisi wari tetap ing dalam cilik <coughs> Wa gulan ngucapu siru rabbi hi pengiran kaula irham huma muki melasi panjenengan ing waliden Kama rabbayani kaya uli didik waliden ing isun sohiran hali Kaya uli itik itik waliden ing isun sohiran hali wangkang cilik Waktu isih cilik Wa takfilan cukup apa hadihil ayatu ikila ayat Apa ni dalilan dalil li syarafil waliden Dalil ketuwi mulia ni wang tua loruh wa azimi haqqihima lan agunge hakik al waliden ala auladihima ing atase pira anake al waliden wa tafakkarna lan becik angen-angeno sira kabeh wong wadon fi makna qoulihi ing dalem anane dawuh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ta khabaru abaakum tabarrakum abnaakum Beru bakusana sira kabeh abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh tabarrokum monggo bagusi ing sira kabeh sapa abna hukum ai innakum tegese setune sira kabeh iku idza kumtum nalikane jumeneng sira kabeh bibiri abaikum kawan bagusi pira-pira bapak sira kabeh ya yarzuqukum yarzuqukum ge Ya mongko paring rezeki ing sira kabeh sapa Allah aula dan ing pira anak. Ya munasing padha jumeneng aula bibirikum kelawan bagus sira kabeh. nak kuwi apik karo bapakmu karo wong tuamu monggo anakmu yen apik karo awakmu luman barot mingkuna abaha wa ummaha monggo utai saben-saben wong wong wedok barot ing gai bagus sapa man mingkuna sing kabeh abaha ing bapake men wa ummaha lan ibune men iku tanalu mergole sapa man barot Hadihil basya iro ing ikilah piro piro bebungah al arba akang papan Allah di basya roha kang bebungah ing iki isi mau Aa Allah di basya roha biha kang bebungah ing man so biha kalawan iki basya ir sabo ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahyau utai al basya ir Al-basha'ir sing papat iki tadi wong niku na'abik karo bapak ibu ini -e, Tiga ibu sekawan kali Allah Ta'ala Setunggal niki wahya iku anna Allah Allah Ta'ala iku yutilun lunda Allah Umroha ing umure iku mauman Waya rizukuha Dari setunggal dipanjangakan umure Kabing kali waya rizukuha Lamparing riziki ing manasawabu Allah Aula dan ing birabur anak ya isuna kang wadu urip sapa aulad wa yaqumun lan wadu jumenangi aulad bibiri hakon bagusiman kama qamat kaya uli jumeneng man bibiri walidaiha kelawan bagusi wong tua loro ne iku man nomor loro bisyarai anak ini padha urip ora mati jili, sampai iso bekti nek no, ndik ne kabeh niki nggih wa fauqa hadza kullihi lan iku ing dalem sak ndure iki Jauhani umuran anak pada uri pada birul walidin Kulisika bini hadha riduwa nurambiha Utami riduwa Ya Allah, kusti Pengirani, iki isi mauman Wa khaliq iha lantas singgawi man Anda sangi ikuman Lasing paling penting Ia iku iki Untuk riduwa Gusti Allah Jadi orang nak api kerana orang tua ini Orang tua ini nampak ridha okay, Ini insyaAllah Masya Allah Untuk ridha ni Allah Ta'ala Fakat waruda Maka teman-teman Tumaku alin Nabi Sallallahu alaihi wasallam Abu anna hu setuhni kanji Nabi Iku kala ngedika kanji Nabi Ing dawuh ridha Allah Fi ridha al-walidin Utawi ridha ni Allah Ta'ala Iku ing dalam ridha ni Wang tua luruh Wasahatullah utai bendune Allah Ta'ala Iku fi sahatil waliden Ain dalam bendune wang tua loro Waru ya lantin riwayat akan Anillahi sayang Allah Ta'ala Abu anna hu setuhani Allah Iku kalang indika Allah Ta'ala Man asbaha murudian li Utai sahabani wang iku lamun Isu-isu anasapuman murudian Iku wang no, sing nyenang na sing ridak na muskiton tur ikum bendo no liwalidahi himaring wong tuwa loro nek iku manfaana mongko uta ingsun andhuk sing man iku sak hitun wong sing bendo waman asbahalan uta sabane wong kelamun isu isuk ana man iku muskiton iku mendoaken limare ingsun murdiyan tur iku ridha no liwalidahi himaring wong tuwa loro neman fa ana mongko utawi ingsun andhuk saiki man iku radin iku wong sing rida Dadi ana wong kok nyenengno Gusti Allah tapi bendono tengene wong tuane Gusti Allah nabe dadi bendu <coughs> Kala wa hal tajibu wa hal tuhibbu lan ono toh seneng sapa ihdakan salah siji ne sira kabeh ayas khodo ing endo bendu sapa Allah aliha ing atase si ihdakan wa an la yabruhalan yanto yabruhalan yanto orang bagus ing ihtaduna suba piro pirapira ana ihtaduna apa sing seneng untuk bintune Allah fa idza kuntun kadzalik fala tardayna bidzalik aa, aa kadhalik, kaya iki mangkono lekane ana sira kabeh iku kadzalik koyo dene iki mangkono-mangkono aa ora <tuh> seneng Ya fala tardoina mongko ora rido sira kabeh bidhalik kelawan iki dibendu kali Allah lan ora diapi karo anak. Molane fabadirna mongko cepet-cepetan sira kabeh ilah tiramil walidain maring mulya na wong tuwa loro. Wa mtithali amrihi ma lan nuruti perintah al walidain. Ya, nuruti perintah wong tuwa. Aa -ah. golek ridho ni wong tuwa wal ihsanilan kawi bagus ilaihi hima maring al walidain. Wa taqdimihimalan milan digan alwalian filbirri eg dalam kawi bagus wasilatilan nepung wal ma'rufi lan nikai bagus alan nafsi e ngase awa-awaan wal auladi lan pi- pi anak.kalaapa iku jiwe dadi diikna wong tuawa alan nafsi e nga tase awa e wal auladi lan pi- pi anak min minuri minnaten. Sangking tanpa undat-undat alaihi ingatasi al-walidin Walasti thagolin Lan ora milang-milang berat Lahumah maring al-walidin Kala al-mu'allifu Rahimallahu ta'ala Lah, orang tua juga ngotan ke Orang tua kudu bantu juga Teng anak, ya apa anak ini Jadi orang sing birul waliden Jadi orang tua Orang usah nuntut hake nemen-nemen Niku ketika nih dengan dap dengan taklekan. Waktu tenabahana asyid al Habib Abdullah bin Alawi al Haddad. Ila ma yang bagi lil walidi al ihtirazu anhu liyu'ina waladahu aw bintahu ala birri fa fi kitabih risalatil muawana wa yambaghi lil walidi ayyu'ina waladahu ala birri wong tuwa prayoga nulung anake ning gone birru Pia jarani bi adamil istiqsa alih Kelawan orang yang ngatok-ngatok no Alih ngatasi walad fitolabil hukum Jadi aja sampai dituntut terus anak niki Wala siya ma fi hadha zaman Apa mana nak guna niki Alladhi azza fihi wujudul bir Sing jarang Wantan birul walidin Wa kathura fihi wujudu syar Sing keelean walidu Ba'da an abarra awladahu Aab Ya uddustha firlo walidu ya uddu abarro auladihi man ilaihi minhum. Nah zaman samangke anak sing paling birrul walidin ya sing ora nyakiti iku tos hitungane Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimallahu walidan aana waladahu ala birri. Ku's Allah melasi tinggine wong tua sing nulungi tinggine anake, wong tua sing nulungi anake ning nggone birruhu. Birrul walid Hala wah dharna lan bajik wadiyo sia wong wadon wajan kulal hadari kelawan sekabni wedi Ayu wyaguna ni Ayyu wyaguna ing yto nyasarna temen ing siro kabeh, nying In nyasarno ing siro kabeh, ing nyasarno ing siro kabeh Sobe iblis watuhali nahuma mangngkong. A noapa iku nulayani sapa siro ing iku Al-wali Ka jine fa'inna ji fain na kuwali ini prana wong tuwa loro iku minal gabba iri setengah saing pirapur tusa gedih. Wani teng tiang sepuh kalih niku termasuk tusa gedih. Ama sami tumunna ana tohora krungu sira gabeh kaulahu ing ingdhawe Kani nabi salam dawa Akbarul gabba iri salaadun. <tuhi> luwih weddene pira-pira desa gede iku salah suntu paling gede kithik desa iku telu al ishraku suici nyekutaken billah wa uqukul walidaini lan wani wong tuwa loro wa syahadatul zuri lan penyaksian koro saksian ya allah ya garim wa dawlahu lan dawih kanjeng nabi fil hadis endah lab hadis al akhir sing napa niku yaiku dawuh salah satun haramallahu tabaarak wa ta'ala alaihimul jannah utawi oh, wong telu iku ngaramake sapa Allah tabaarak wa ta'ala alaihim in al ta ing atase salasa ngaramake al jannata ing surga tiyang tiga niki mboten nang sal mlebu surga kali Allah subhanahu wa ta'ala sapa niku siji mudminul khamri rupane wong sing nglanggengaken iku isi mau arak wong sing nglanggengaken minum arak wal walidai wan wong sing wani maring wong tuwa lune iku wong alaqi wal dayyuth kurang tasydid lan wong sing dayyuth dayyuth iku sing rida lan wong sing meneng nalika ruh keluargane nglakoni keelekan alladzi yuqirru kang matabakan alladzi dayyuth al khubtha in ka'ala fi ahlihi ain dalam isma'u keluarga ni allazi tayuth roh sing wedok jagong karo wong lanang liya meneng nang omah ana wong lanang mlubah mlebu meneng ngeten iki jine wong lanang sing tayuth allazi yukirul khubtha fi ahlihi aa ah -ah. Qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa alamna lan becik wirasira wong wadon-wadon annabi walidati ing sedhehne bagusi ibu iku adhafu biril walidi iku pira-pira dikelane bagusi nak wong tuwa kama kaya perkara warotah sintuma kama fil hadis in dalam hadis qala ngdika ashab sayyidina gusti ingsun rupane al-habib abdullah al-haddad radhiyallahu ta'ala anhu Fi nasohi ing dalam kitab an-nasoih eh. dadi ganjaran iki sae kale ibu niku adzaf mak tikel tikeli sae kale bapak apa merga ne wala Allah sabab lan menawa-menawa sabab fi dzalik ing dalam mengkono iki birrul walidah adzafu birrul walid ikumma prakara tukosihi kang nyangga ing waso al walidatu sapa ibu minta ambil hamli wong tua wadon nyatane taab keselih hamil wa masyaqihi lan pira-pira rekosane hamil rekoso nemen wong hamil iku ting pundi-pundi betul sampeyan ibu bu kriyen kinten-kinten mongso sangang wulan awar wong akeh nggawa Yes, repot e ora paket wa masyaqqatil wad ilan masyakati babaran dereng pas babarane. Wiyuh, wiyuh. Kadang-kadang nampak mati. Nak eling ngoten iku lho, Jobi. Kok isih wani wae karo wong tuwa. Kok wani karo ibu. Qala wa masyaqqatil wad i wa ma'unatir radai lan biayai nyusoni wa lan didik masyarakat nyusoni wong wedok nyusoni kaya ngoten teng anake mulai cilik mulai lahir wan jine yang do turu ki ambake mboten turu kala wa tarbiyati lan tarbiyah tarbiyah niku ngitik-ngitik didik niku wa mazidil hanani lan tambahi hanan yakni welas wa syafaqati lan ya welas Biasane ibu niku welasih nglewi teng anak. Nglewi teng anak. Kadang-kadang wong tuwa sing sepuh niku welase keliru, Kadang-kadang eh. keliru, karepe welas. Anden wong tuwa niku welase ra paket, tapi kadang-kadang welase keliru. Lah kaya sik so, keliru, anak kapan jaluk nopo turudi, mboten mikir, itu akibatne dadekno mboten sae anak. Ngoten niku keliru sing welas tapi nopo keliru. keliru. Wa mazidil hanani lan tambahi hanan, hanan ora sa tasdid. Na abad Abdul Hanan tasdid. Kala wa mazidil hanani lan tambahi isi welas wa syafaqati lan welas. Wallahu taala alam. Iki lho sing garai apa iku jenenge apik nak ibu ganjaranek kuwatah niku nggih niki. Mergane wong tuwa istri niki lebih rekosoh daripada tiang napa istilahnya ha, eh, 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 tiang sepuh jalar eh. tapi ono ulama sing anu sing madakno yaiku al imam ibnu abi jamrah tenggine bahjatun nufus syarah mukhtasar abi jamrah syarah muhtasar bukhari panjenenganipun kada pendapat nak saya tinggi bapak niku sejatuh si pun sami kalih tinggi ni ibu dan ngeha ini tingbir sami terajati la masalah hadis sehingga tu sendiri duki kan jenabi nalikani ditakuk iman ahakun nasbi husni suhbati jawabane ibumu ibumu terus ngok lagi bapamu itu kan berarti itu jelas nuduhno hakul om muqaddam ala hakil am Jari ni Ibn Abi Jamroh Benten Aku mentari Merganing ya Dan Nampak kanjeng Nabi dahu om om terus niki. Mereka ni zaman jahiliyah niki wang nak karo wang wedok, bater ngerekan sama sekali. Lah akhirnya zaman Islam pun pisah kanjeng Nabi diutus jadi Nabi niki robah wang wedok, tibun regani, tibun mulia no. Lah untuk nolak tinggi ni perkara perkoroh sing kadang iseh kantil sange pengadatan jahiliyah. Kanya Nabi selalu nekan Lan ngetok Kengen perhatian kare tiang estri Ngantos kali om um, Gih kaya ngata niku Apa ummak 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 Gih Kala wallahu ta'ala alam Wa qad lan teman-teman ngendika sapa rajulun wong lanang lin nabi ani matur sapa wong lanang maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam matur man ahakun nas Utai sapa iku luwih ngehak-ngehak ini manusa bi husni kelawan bagus e oleh ngancani ingsun. Ai bibiri tegese kelawan oleh bagus e ingsun wasilati lan oleh nepung ingsun. Faqala monggo ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ummuka otai paling ahakun nas iku ibu sira. Qala sumaman man qala thumma qala. Aa matur sapa rajul thumma man kari-kari sinten kala ngendika sapa kanjeng Nabi ummuka ibu sira kala matur sapa rajul thumma man kari-kari sinten kala ngendika kanjeng Nabi ummuka ibu sira delan ping pira ummuka kala matur sapa rajul thumma man kari-kari sinten kala ngendika kanjeng Nabi abuka ibu bapak sira teng antos larilah realita-realit niku Komandile karo mbok kau komandile teng bapak. Bapak rapat pati direken ngaten iki. Sing direken mbok wae ngaten iki delalah sing gati ngerumati, napa em Bapak ni apa ya? Ya di anak koyo ono titip ne bar wis. Kalal muallifur rahimallahu taala. Ente nak duwe nak kepengin apa kepengin apa njaluk duit nak sapa? Bapak apa mbok? Mbok. Yeah. Mereka ini jalan bapak yang rati kai Kala abukah Iku bapak sirah Wa kama yajibu alal insani Subhanallah Lan kaya uli wajib Ingatasi manusia Apa ayya barrohuma Apa yanto Bagusi sabo insan Ing waliden Fi hayatihima <tuh -tuh> Ing dalam uripi al waliden kada alikoya dini iki wajib bagusi yang bagi prayo kalahu lil insan. Apa ayah barrohuma yang to bagusi insan ing waliden ba wafatihima ing dalam sausi kapunduti al waliden. Nalikan itu sepuh kali kita sesukeng kita kutu birul waliden. Lan mungkin nak bun sedo, pancet kita kutu birul waliden. Pancet beten robah gih. Tunggak no tiang sepuh enggang sabun sumari Wadhalika biddu'ai utai mengkono-mengkono iki albir Ba'dal wafah birul waliden ba'da wafatihima Iku biddu'ai kalawan dungak no wal istighfari Lan nyuwanakan ngapura lahuma maring alwaliden Ya Rab Wabikaba idu yunihima lan kelawan nyauri Bira berutangi waliden Na'ana na wang tuwanti utang Saurono wa tanfidhi wasayahuma lan ngelestareaken pira-pira wasiati alwaliden nak wong tuamu sak kapundhut wasiat niku mimba bilbir wasiati jenengan lestareaken pesen napa sak derenge kapundhut duwe utang ta ora saurana kabeh wasiate lestarekno iku termasuk bir setelah wafat perjuangan ini terusakan kesenengane wong tuwa ning gone kesaenan terusaken wa bisilati arhamihima bae kasrah wa bisilati arhamihima lan kelawan nepung pira-pira sanae ya alwaliden tulur dulure tiyang sepuh jenengan tepung kakak e eh, adi eh. dadi paman sampeyan pak dene sampeyan kenging nepung kabeh wa birri asdiqa lan bagusi Piro-piro kancane ni alwaliden wa ahli mawad datihima lan ahli senengi alwaliden kanca konco, -konco ni tiang sepuh jenengan sambung kabeh ngeh Api ana kabeh dadi rusno perjuangane ni tiang sepuh Nyambung konco-konco ni tiang sepuh Fadhalika kulluhu mintama milbir monggo utawi mangga mongkon iku doa istighfar qadaid duyun tanfidhil wasaya ila akhirih kulo sakabeh deni iku min milbiri iku setengah sangking sampurnane kebagusan mak sing wong tuane sregep ngaos sregep ngaji ya diterusno wong tuane mulange sregep istiqomah ya ditiru nggih Niku minta mamil bir Wang tuane wirai Ya kudu niru Wang tuane zuhud Ya kudu niru bapak e wirai Anak iblas gak wirai Wang tuane sergepe Masya Allah Anak Kala al-muallifu rahimahullahu ta'ala Fadhalika kulluhu min tamamil bir Kama waradat Kaya oleh tumaka Bihi kelawan iku zalik Anani dhalik minta mamil bir al-ahadithu bira-bira hadith Kalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala Wafid fid du'ai Lan iku tetap ing dalam dunga akan lil mayyiti maring mayyit Wa fil istighfari lan ing dalam jaluk na Lahu maring al mayyit Wa tasadduki lan sodakoh anhu alil mayyit Naf'un utawi manfaatilahu maring mayyit Kathirun kang akeh Lan iku tetap donga'no teng mayit, njenengan ngundang tonggo nyelamet di mayit. Jalukno ngapura teng kene mayit. Nyodakoi teng kene mayit, naf'un lahu katsir. Manfaat sing gede saestu niku. Lah niki ngaten iki guru nggih ngaten. Guru sing pun sedo, kita donga'no. Kita suwunaken ngapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. kita sudah koi niatnya sudah koi guru yang pun kapundut istilah nak jowo di holi ni, nge. ni teknik ageng sangat kerasan itu saya sambung terus jadi hubungan kali guru ni ko ampun ngantos putus walau baca wafati al irtibat bayna tilmidi wasyeh irtibatun ruhiyun irtibatun ukhrawiyon la yang kati abadan niki irtibat baina syekh wa irtibat sing kaya ngene iki kita kukuhno kalih maca Fatihah setiap hari khususipun tiap salat kangge tiyang sepuh kangge guru kita ingkang pun sumari qala al muallif rahimallahu taala a fa yambahi insan mongko prayoga kedue manusa apa allah ya fula yen ora lali sapa insan anzalik Sanggih mengkono-mengkono iki mau ad istighfar Tasadduk anhu Ngeh satu ya waw Fi haqi walidahi In dalam haqi wang tua lorani insan Khususan kelawan khusus Wa fi haqi ghairihim Lan in dalam haqi liyani Wa fi haqi ghairihim Ghairihim mana bu ghairihim Lan in dalam haqi liyani Al Minal akaribi sangi biro-biro kerabat wa dzawil huquqi alaih lan pira-pira wong sing duweni hak alaihi ing ngatasé insan wal muslimin lan pira-pira wong sing islam umuman kelawan umum intaha tutuk kentikane Said Abdul Al Haddad Lati yang niku ku prayogo ngerti ni ku Ndu ngak no nyoda kau isak terus Kanggi tiang sepuh kaliye, Lan kanggi keluarga ni Mereka ni haki kau tinggi Nampak tak nangan-angan Jangan ngintuni fatihah Sepindah Kanggi tiang sepuluh Kalih jenengan khusus no tiang setunggal Niku untuk sami... tiang-tiang niku Jadi wantan tiang telung ngatus Fatiha ilah hadrati fulan wa fulan wa fulan wa fulan Jami akaribina ya, Upamani wa abaina umahatina wa masyayikhina Tek Kalih jenengan khusus no kanggi zaid Niki untuk e zaid Kalih untuk e tiang-tiang yang sama ni untuk e fatiha bareng-bareng niki sami Mulanya gak ada nih Sampaian donga ngirimi donga ngirimi sedekah mbok wong siji kalih tiyang kathah niku untung nek tiyang kathah merekene nek tiyang kathah entuke ya kuapih ya padha mulane nek pasana acara ngaten niku sing wis api uh kanthi sedaya kerabat pak lik pak di mati kabeh wa dzawil alaina wal muslimina jami'an adalah <tallam> muallif rahimallahu taala intah wong <tallam> niku biasane nak uripe eling gelem ndongakno wong sing mati dulur-dulur sing mati engko nak mati ya dielingi kalih tiyang sing sing urip gentosan eh <tallam> faslun fi huquqi zawji utawi iki ku fasal kang tetep ing dalem meratelakake pira-pira hakipun lanang taala ngendika sapa Gusti Allah taala الرِّجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى utawi وَاتَّقُوا اللَّهَ wong lanang iku pira-pira wong sing jumenengi kabeh ing atase pira-pira wadon sing atur sing iki niku jaler sebab apa bima fadlallah sebab uli ngutama akan sapa Allah ba'dhum ing setengah rijal ala ba'din wa bima unfaqulan sebab perkara singin infakaken rijal ing ma min amwalihim sangking pira-pira bondo iku rijal fash-shalihatu mangka utawi pira-pira wadon sing salihah iku konitadun pira-pira wadon sing taat hafizatun dur iku wadon sing reksa ngresa kabeh lil ghaibi ing dalem nalikane ghaibe ora anane isi rijal bima hafizallah sebab perkara kang reksa ing masapa Allah walati utawi pira-pira wadon ingkang Ah, kalau Allah mahu begitu jengin ni makna ayat al senyono siroka beh nushuzahuna ing puri e alati fa iduhuna mungkin siroka beh ing alati wahjuruhuna lan juta aw siroka beh ing alati artinya juta orang wari film atau ing dalam piro piro peturan bangunan turu wadribuhuna lan mukulah siroka beh ing alati fa in atau anakum mungkin lamun tuat sabu alati ing siroka beh Fala tabuhu mongko ojo nupre alaihinna nasabila Ojo nubreh sirakabe alaihinna Ingatasi allati Sabilan ing iku maudalan Inna Allah hasatuhuni Allah Iku kana ono sabuk kristi Allah Iku aliyan iku jasing luhur Kabiran tur sing agung Qala ngedika sabuk Muhammad Amin Al-Qurdiyu Rahimahullahu ta'ala Fi kitab Irsyadil Muhtaj Ing dalam kitab Irsyadil Muhtaj Lihukukil Azwaj Bandal istishadi yang dalam sa'usi mau al ishhad al istishad kawina posak kawi dalil bi hadhihi al ayati kelawan ikila ayat al karimati mulia wa zikrihi lan ulinutur nutur sya Muhammad amin sabab nuzuliha ing sabab temurun ikila ayat bi ar-rijalu qawwamuna ala nisa ayyakumuna tegesi jumenengi rijal ing ingatasi nisa' piyame wolade kelawan koyotine jumenenge pira-pira penguasa ala raiyati engata se Jadi wong lanang niku padha karo raja nggih wong wedok raiyati. Jadi farajulu mangke uti wong lanang iku yakumuju menengi rajul bimasalihil mar'ati. Kelawan piro pira kemaslahatane wong wadon wa lan ngatur wa ta'dibi lan ngurui toto kromo. wayajidahidu lan tenanan sungguh-sungguh rajul fi hifdhiha ing dalam warksaikum mar'ah Iki maksudnya, arti jalu keuamu na'alan nisa Jadi tiang jahiliniku kudu bener-bener mikirakan masalah hati tiang istri Masalah hati kaya opo, ngatur sing bener, lan kudu bener-bener joko O, jadi terus, geh nduwe pucuk kangen metu terus ndindi ilang mengken jadi kudu dijogo tenan aja metu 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 nak panen darurat utawi hajat syar syar'iyak kebutuhane dicukupi Nopo-nopo nempun dicekapi Jadi jadilah orang lelaki yang pengertian pengertian Saat sadurunge wong wedok ngomong wis ngerti apa sing dimaksud kebutuhane apa penting teng kemaslahatan niku. Ke. Ora kok pengertian niki terus artine nek wong wedok njaluk ngene turuti. Kepengin nak no Samson turuti. Kepengin nak no Jabal turuti. Muga gunung Pak latihan ben sehat. Yes ono. Wuh hilang kok bojomu. Jadi gak usah dituruti macam-macam. Bucu pamit penendi senam ben langsing. Uh Walah iki jengene wong lanang ora dunung iki. Jadi kudu mikir kemaslahatane sing njogo nggih. Kalal muallifur rahimallahu taala. Pamitan tapi nang dinak pasar, itu apa? Tuku celana Levis. Lho. Ya wis ora usah nak koyo ngeten-ngeten nggih. Niki jengene mboten maslahat istri. walamma asbata alqiyam ala nisai lan samang sane netepaken Jadi wong lanang niku sing tegas ngoten lho aja kalah karo wong wedok nggih bapak kan agama lho nggih ora kalah pukul-bugulan boten aja sampe disetir kale tiang istri ngene nggih ngene ya mun ra lanang walamma asbata lan semang sane netep Allah taala al-Qiyamah engat engko ngajeng nawi al-nisa i ngatasih pira-pira wadon lir kepemimpinan tengene wong lanang maring pira-pira wong lanang bayyana mukamratil Allah as-sababa sabab sebab diamraini kelawan perkara loro ahaduhuma utaisalah sijinge iku wahbion iku bangsa wahbi yakni peparing wa sane utaika pimpindo iku Kasbiun iku bangsa Kasbi artine Kasbi ini perkara niku hasil ganti diusahai iku jenenge Kasbi wa kadzakaral antum antum nutur saba Allah taala alawala ing perkara sing kawitan ana apa wong lanang kok ditetekno pimpinan kok ora sing ditetep pimpinan rumah tangga tiang estri mergani wonten perkawis kalih Setunggal disebut nabi no kaulihi kelawan dawuh Allah taala dawuh bima faddala Allahu ala ba'd ba ay anallaha takasi Allah taala iku faddala iku utamaaken Gusti Allah Ar-Rijal ing pira-pira wong lanang ala nisae ing atase pira-pira wong Bi umurin kelawan pira-pira perkara min ha setengah sing umur Zia jatul aqli utawi tambai akal wa dhihni lam isi agomo dengene hadis dipun terangaken jarane wong wedok iku nagi suatu aklin kurang akali wong lanang jarane tambah akali nah niki sing perlu dipun pahami wong wedok diarani nagi suatu aklin niki ora kok kurang akale artine ni minha niku mboten ate minha mboten wong wedok sempurna akale lakannya tapi kok nyebut nona kisotu aklin, niki arti ni aklin, niki mboten kok akal akaliku liku mboten tapi maksutipun tiang estri niku paling napa geistilai mboten kiatan jadi nakwanten nopo-nopo niku paling mboten kiatan niku tiang estri perasaane ni nopo, nopo niku tiang estri mboten kiatan Anak-anak ini jauh apa-apa, orang lain bisa menempat, tapi wong lain niki tidak bisa sakit. Ini adalah hal yang saya inginkan. Saya ingin mengatakan hal ini secara akal dan akal, seperti itu. Tetapi saya ingin mengatakan hal ini. orang kecelakaan opo sedih, kebelakangan semabut pisan saya ingin mengatakan hal ini. Orang lain tidak, saya ingin mengatakan masalah akal, Masya Allah. Tiang estri sehingga kali ngelebihi tiang jalar Saya kata-kata Tiang jalar Kalah karena orang wedok Saya kata-kata Saya mangkin itu Sing rata-rata kalah. Jenengan tangklet ya, sing menang-menang. Sing ringking-ringking le jaler napa estri? Nak teng sekolan-sekolan iki. Hah? Jaler apa estri Mbah? Eh, kalah sing lanang saiki. Wong teng pondok mawon ngene iki kalah sing lanang dora muhafadzah. agere ndongkol kabeh. Sing kuwi ya gak tah juga ta. Hei, arek cah lanang, jalanan kan muter gada hisin. Jadi gak iso ngadeg, sesok ngadeg rene. Niku ateke cah lanang, guru ne pegel. Nampek mulai pojokan ndok pojokan ngadeg kabeh gak masalahan niku cah lanang. Ngono piye, akale mloro kurang. ziyadah akli utawi tambahi akal wa dzil aqo mulaka koyo artine wong wedok niku mboten saged jangkep kan salate wong ana hate biring nek wong yang kan jangkep lha iku jenis ziyadah tu din pinisep penting ngeneyan sadar kan jeneng nabi ki hambane jadi ora kok terus kanjen nabi niki mboten kubris utawi mboten ngrungokno omongane wong wedok Waktu suluhudibiyah nalika ne Kanjeng Nabi ngutus para sahabat kangen tahallul merga ne muhsar kangen zabuh kalian halaq niki doran sing gelem lho wong sahabat ora geleme sahabat Kanjeng Nabi mboten krana kepengin semerap apa sing afdol sing paling dilakoni Kanjeng Nabi niku napa nunggu niku kuatos engko ana perkara sing luwih utama sahabat ketinggalan oh Akhirnya gak gelap Kanji Nabi duka Kanji Nabi melebet teng tempatnya, di Sayyidah Ummi Salamah Barang itu Sayyidah Ummi Salamah Matur teng Kanji Nabi Tanggla teng Kanji Nabi Ono pokok duka Jari Kanji Nabi Wah sahabat tak kongkong -kong, -kong orang gelap nurut Jari ini Ummi Salamah Nah ini kita yang istri Sing dia tidak nak selamat tewong lanang sak mohon katai tiba eh umi salamah ya Rasulullah panjenengan ampun khotob sahabat niki lagi susah mikirakan sulu syaratnya kau mekaten berat akan teng para sahabat ngeten mawon ya Rasulullah panjenengan keluar panjenengan engkang tahalul kriyen zabe halak kriyen mungkin sahabat dengan sendirinya ya Rasulullah mungkin niru teng panjenengan ah iki isyarah ke umi salamah kanjeng Nabi medal nampi rembuki umi salamah Kanjeng Nabi ta pertama. Wes tenan sahabat ragad ngikuti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki lho sing wong lanang kaya kanjeng Nabi sing akali paling sempurna sempurna ne tiyang tiba nggih nompo rembuge Ummi Salamah tiyang istri. Mulane nek wong ngomong wong wedok itu enggak perlu dijaluhi rembug. Syawiruhunna wa khalifuhunna. rembukan tapi ora satu urut. Oh niki mboten sedoyo nggih mboten seduh, yuk, terus ngoten wong wedok sing gadah pendapat sae sak kada-kadae ngantos teng tafsir dipun terangake wa asyruhun bil ma'ruf sing dimaksud muasyarah bil ma'ruf termasuke yaiku ngejak rembugan nok bojo nalika wonten masalah sing penting paham nggih dadi maksud kula kula terangaken ngeten salah paham terus kok ngamuk karo bojomu iki hey, nak isa tu aklin he nak aklin yen nambah gelo kala pengertiane iku mboten kaya ngoten jenengan tingali kalam Syarawi masalah piye pengertiane nak isa tu aklin niki kala wa tadbiri lan bagus ngatur wa mazidul quwah lan tambahi kuat fil amali in dalem pira amal Wa biro-biro ta'at Wa ika mati sya'airi Lan jumenengakan biro-biro syiar Syiar agama Islam Wal wilayah tulan dati wali Wa syahat tulan nyakseni Ini kita pewang wit lanang Jadi dati syahid dati wali Wa wujubul jihadi Lan wajib berang Wal lan salat jum'ah Wa ziyadatun nasibi Lan tambah bagian Fil mirathi yang dalam warisan Lidzakari mislu hadzil unsah Ya ayin wa ilaihi lan igumareng arrojul al-indisabu uta bongso. Anakmu kabeh niki indisape teng sampeyan mboten teng mbok e. Dadi upamane iki ndek anak kuwi jengene sapa Zaid. Anakmu jengene sapa Laila, Laila binti Zaid. Nggo ndek Bakar, Bakar yo bin Zaid. Ora ono indisap teng kene mbok. Tapi awas aja so salah paham pisan. Uh. Kalau begitu berarti enggak perlu ibu atau wabucu sing solihah lo niki betul nonton hubungan kali masalah niki intisab intisab tapi masalah ibu solihah pengaruh anak luar biasa ge wajah tiga terus betul nonton pengaruh bapak intisab ting bapa ibu mengaruhi sangat sampai sering mutolak ah atau kerungu tinggal kita fikir Kala Syekh Ibnu Binti Syafi'i anak lanangi putri wadone Imam Syafi'i. Berarti iku putune Imam Syafi'i tapi sangka napa? Sangka putrine. Lho kaya ngoten iki kathah contone. Imam Al-Munawi rahimahullahu taala napa telepat niki putune ni Imam Iraqi tapi sangka arah ibu. Qala al-muallif rahimahullahu taala, "Tsumma dzakara maka kari-kari nutur sapa Allah taala asaniyah." eng tetep nggih tetep nak kangge kemaslahatane anak tetep wong wedok niki mengaru linutofi linutofikum ayo miliyo sira kabeh kanggo manimu maksude sapa wong wedok sing arep mbok kawin mbok manimu pilihan ta linutofikum terus malih iyakum wa khadra ad-diman sindene ku hasna fil mambitsu apa fil mambatisu dadi wong wedok ayo tapi keturunan elek niku dilarang iya kum bahodro adiman ad aja kawin karo bahodro adiman ad bahodro adiman ad niku tetuk kulan sing iju sing urep nak telayan niku ditafsiri karo kanya nabi sapa almar atul hasna wong wedok sing ayu tapi tinggi nih membatisuk Membatis su tinggi ni gondukul sing elek ya, Niki berarti kan dilarang kabe karo kanji Nabi Wadun wayu bapaknya rasolat Wessara sah kawin Niku nggarai engko anakmu ora salat pisan. Al irqu dassas fa innal irqu dassas. Kala katahani, hani mboten kok terus betul nonton pengaruhe. Summa dzakara tsaniya bi qoulihi kalawan dawuh Gusti Allah taala dawuh wa bima unfaqu min amwalihim. Ai bisabab bima tegese kalawan sebab perkara akhruju kang padha ngetokno sapa rijal ing ma fi nikahihinna. Ing dalam nikah iku an-nisa min amwalihim sanging pira-pira bondone ar-rijal fil muhuri ing dalam pira-pira mas kawin wan nafaqati lan pira-pira nafaqah. Ampun. Niku sing garai wong lanang dadi pemimpin meregane masyaallah dikeki kekuatan kare Allah, kekuatan mikiri kekuatan akali terusi, lan sakteruse lan malih tiyang jaler niki sing ngetokno biaya. Mulai kawin nika mun kewajiban mas kawin. nafaqoh lan terus terusih. Wong tinggal duduk manis. Nggih wonten? Wis meneng thok ana wong wedok sing anteng wis genah, kabeh dicukupi sing jalar, nafaqoh niki. Qala summa qosamahu 'alakisman, moga-gari-gari isim bagi sapa Allah ing nisa ing atase rong bagian. Wong wedok niku wonten kalih fa dzakaro nutur sapa Allah taala al-awwala ing bagian sing pertama. Bi kaulihi kelawan dawi Allah Ta'ala Dawu fassalihatu Moga utai bira-bira Wang watun sing saliha Min huna sanging annisa nisa Iku qanitatun Iku bira-bira wang sing tu muti muti'atun Degese bira-bira wang sing tu Atli azwaji hinna Maring bira-bira bujuni as-salihat Hafidhatun Turun ngeriku ngeriksa kabeh lil ghaibi Ing dalam waktu ghaibi isi azwaj lima yajibu alaihinna Hifidhuh Maa ngerkso ngerkso lima maring perkoro ya ji bukan wajib alai hina ingatase Iku mau asolihat awah hidhuh ngerkso ikum maafi halikoi bati ing In dalam tingkah orang anak ni pira pira bujuni asolihat minal buyuti nyata pira pira omah al furuji lan pira pira ferji wal amwali lan pira pira, -pira bondo pengwidok sing solihah ni wadon sing muti ah tuat sing lanang nalikan niti perintah nopo kali sing jalar nurut niku jenenge qanitat ora tau membantah mboten atene iki nggih terhafizot Nik, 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 niku ngreksa ning gene perkara sing kudu direksa nalikane pas sing lanang mboten wonten omahe direksa awake direksa hartane direk direksa niku sing salihah nggih niki untuk buju wong tuk bojo salihah niku Masya Allah kenikmatan sing paling gedhe niki ing donya termasuke eh, untuk bojo sing salihah adunya Ad mata wa khairu mataiha almaratus baliha mula nek dikawin no, tapi golek bojone ngawur dadi deloken dhisik ya opo agame ne cawi sik ape kawin kowe pondoan, masya Allah mulai cilik nok pondo kawin kali bocah sekolah gak tau ngaji gak tau po, sualan cekak kiamat kita kandani dadi ora imbang mulane nek ape ape dipikir diistikhore di, di sik sing genah iki aku pondokan. Untuk bojo bentuknya kaya ngeten iki, kalah kowe iki tenan wis. Golek bojo sing khusyuk, golek bojo sing urang mustakmal. Dadi Lah saiki na upamane bojo sekolah umum campur lanang wedok wis tau digowo bocah lanang, kok kawine apa mustakmal apa? Masih tahir mutahir. Lah <laughs> ngoten-ngoten iku dihangen-angen sing gedhe ta. Nanti kandhani wong tuwek ora pati nurut. Kala masalah rupa niku nomor 100, nomor 200 ini niku. Saestu Kanjeng Nabi saniki dawuh, ayo aku takok saniki. Kanjeng Nabi wasiate nek hadis bi ayo. Fadhfar bi zatid din taribat yatak. Sing ditekan kali Kanjeng Nabi zatud din. Wong wedok sing diagomo. Artine diagomo iki nak cara Syekh Ali As-Sabuni Orang kok arat ini berarti kapan Islam mengatakan do, tapi sih benar-benar mutamasikah bishariah. Kanjeng ya Nabi mengatakan do fadfar bidatil mal, fadhfar bi zatil husni wal jamal, mengatakan tapi fadhfar bidatil tin. Saya so, usai kanjeng ya Nabi nerang no kaprai wang kawin ini kung gulek perkara apa apa, ghe biasanya tungkah hulmer ahli arba'in, krono jamali, krono niki, ikut biasa nih. Tapi jerekanan Nabi Fadzfar Bidatit. Kakek umur gak tak rupo, lan kanjeng Nabi dhewe nyukane conto. Kanjeng Nabi Yuswa selangkung. Garwa pertamane Kanjeng Nabi Sayyidah Khadijah Yuswa pirakutak. Sekawan dosa. Ayo, cara pikiran Kanjeng Nabi ganteng kaya ngono. Gak ana wong sak jagat niki sing padha utawa sing luwe Kanjeng Nabi. Munazzahun. an syarikin fi mahasinihi fajauharul husni fihi ghairu munqasimi dawe teng burdah kanjeng nabi ni munazzah an syarikin fi mahasini ka ono wong sing ngimbangi madani tenggene masalah kegandengane kanjeng nabi mboten wonten tapi aneh kok kanjeng nabi garwa rondo rondo ping kalih lho sayyidah khadijah niki rondo ping lebih sepuh lebih sepuh ora kacek setahun rong tahun patang puluh muso selawi. Ayo saat niki. Masyaallah. Lha ngene tenan sak iki tetes pelajaran sedoyo. Kanjeng Nabi umur 17-15 entuk kira-kira. Waduh, rebutan wong kepengin digarwa Kanjeng Nabi wis rata kadang nek hadis diceritakno ana wong teko ini wahabtu nafsi la ya Rasulullah. Kanjeng Nabi, awak kula kula panjenengan. Kanjeng Nabi meresahni, tak ora cocok. Akhirnya sohabat sing ajumpun kanjeng Nabi nek njenengan mboten kersa kawin nating kula. Lah Lho niku berarti maknane kathah tiyang sing kepingin dikaruh sinten kanjeng Nabi, tapi ono oh po kanjeng Nabi kok garwa Sayyidah Khadijah Al-Kubra sing pun bon sepuh kaya ngaten iki. Lan niku garwa sing paling diremeni, sing disebut-sebut terus sampai wafat, kanjeng Nabi sering nyembleh wedhus dibagi-bagi di nang kanca-kanca de' Sayyidah Khadijah, nangbe Sayyidah Aisyah niku curiga, ya Rasulullah panjenengan pun digendhi oleh Allah taala dengan sejujuh sing luweh ayu sing luweh niki. Wah, uh, Kanjeng Nabi nambah du kala ayo jarene kaya ngoten Lah mula nek kawin niku ora usah ndelok umure, tuwek sing wedok gak masalah. Penting masrakate ya apa? Rupa ya kaya ngoten Rupa nggih kaya ngoten umur ora usah dipikir, masalah kekayaan mboten usah dipikir. penteng fazfar bidhatin sing duwe agama sing bener ibadah sing pateng sing dipun tembungaken almatus kelem tahajud kelem poso kelem ngaji niki sing sampeyan pikirno lagi ditawari takok nyuwun sewu rupane itu pundi cantik mboten oh bocah santri gak dunung alah alih purohimallahu taala mesti ini nak ditawari kiai niku ndereh agen ya ndereh agen ora usah masak kiai ini apa melusukno santri ta kan melu seneng santri santrine enak lak ngoten masak saniki santri apa ditukno biduan tukang ndang-ndutan kan nggih mbok ten mesti dipikir iki apa rupane iku ora dipikir nak rupa iku Kala al-muallif rahimahullahu taala kalau kula terangno mergeni salah paham kata ora gelem ngilonan rupane kaya apa <coughs> lan ki rupane kaya open jaluke garu-garuan. Kala al-muallif rahimahullahu taala qala, anjen Nabi niku kabeh dados conto. Nggih, kehidupane niki Allah luar biasa ben. Ala niki sebab kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nisa Saya beritahu orang-orang yang berwaris itu adalah seorang santri, bismillah, saya berkata itu adalah seorang pula. Saya beritahu ganteng, seorang kakak. Walau, walau, saya tidak mengingatkan orang lain. Kalaulah ketika Nabi sallallahu alaihi wa khairun nisa imru'atun. Jadi, saya paling baik, paling enak, itu adalah orang sing yang memiliki yang tahu, yang perhatian dan pengertian. niku sing paling paling sae wis tak koki wong wedok-wedok sing iso omah-omah niku. Sepak yo entuk wong lanang sing akhlake apik, gagah kan polah niku wis. Padha karo entuk mbulan niku wis. Kang Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa'ilani kilo utawi luweh bagus-baguse wong wadon iku imroatun wong wadon. In nadzarta ilaiha saradka. Kang lamun ningali sira <kali> marik imroah mongkembungahaken imroah ing sira. Awes kaget salah paham hadis niki. Paling bagus-baguse wong wedok iku wong wedok nak mbok delok iso nyenengno awak-awakmu. Jarine wong sing salah paham iki berarti kan kedah ayu niki. Nak didelok nyenengno. Oh, gak ngerti artine hadis ya awakmu niki. Dadi maksudine nyenengno iku gak tau gelakno, akhlake apik kelakuane sae. Saiki ayu saayu-ayu niki, nomor 1 se-Indonesia. Upamane nek foto model nomor 1 wis. Uh. Tapi kelakuane auzubillah. Niki jantung sampean arep cedot. Lah ngoten niku jenenge ora sarotka. Nggih apa mboten? Sarotka niku kaya Sayyidah Khadijah niku sing sarotka. Masya Allah kanjeng Nabi susah-susah kanjeng Nabi pas nerima wahyu pertama diparani Sayyidina Jibril kanjeng Nabi ajri masuk tengen dalem cari jare kanjeng Nabi wedi Cari Sayyidah Khadijah pi nak ngarem-ngarem delokan -ngarem Kalla wallahi la yukhzikallahu abada fa innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa takridhaif wa taksibul ma'dum au kama qalat kanjen nabi wallahu kulo sih Allah mboten padeng neng tempat jenengan panjenengan ahli silaturrahim jenengan ngeten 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 kanjen nabi lego lho nggih ilang susah lho ngeten iki nge? lho nge? nge? sing jenenge sarot kan niku wonten tiyang jaler Bakdo medal kerja to oma Masya Allah Dipun papakan di wajah Ingkang ajar dong Dan ini serotka. Roh ka Ruh buju ni tahajud Ruh buju poso Urung jaluk kopi Wis dikit no Uh Lengi Dan ini kising ni syarat ka Nak rupa ni kumbatan hubungan kali serotka. ka no iya kadang Mereka ni kiam pak itafa Akhur kalian Nopo iftihar kali Kali rupa ni Kalau Inna dhurta ilaiha serotka. Wa in amartaha ato adka at lamun perintah sapa sira ing imroah mongko to imroah ing sira. Nak mbok perintah nurut gak tau bantah walaupun itu gak kewajibane. Jae golekno gaweno gedang goreng nurut. Terus pokoke apa kersane? Masya Allah Sinten Garwani Abu ya Ta'ala Umuna Rodiah Niku Menawi Abu ya Bakdo Ngaos talu kan mesti teng aile teng keluargane. Niku daharan sing kangge abuya gak oleh dimasak sapa mesti ditandangi dhewe dimasak dhewe. Nah, kaya ngoten no uh, iku. Jadi, gak rido dimasakno sapa wae, mergane kangge abuyek kudu dimasak kiye, Uh, sampe nanti bujunge ten seneng menawa nggih. Kawalan iku jene wae in amartha. Lah kadang ora kewajibanku, moh nyabu enggak. Niki enggak jare. Ma khuliq tuli hadza. Tiko ngene ma kulik tuli hadza. La khuliq tuli e. Wae krana sida tok jare. Wes. Lho koyo ngene iki lali teng sejarahe para sahabat Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ya Ndeplok ki hamba, bantu Sayyidina Ali nampi koyo ngoten nampi astane ngapal Sayyidah Asma nampi ngangkati kayu ra karo-karuan. Garu Karwane Sayyidina Umar nyucekno lan sak pinunggalane masyaallah. Kala wa in amartaha ata'atka wa in ghibta anha lan lamun lunga sira anda sing imra hafizat ka monggo ngrekso sapa imra ing sira fi malika ing dalem bondo sira wa nafsiha lan awake marah dadi wong wedok sing sae niki nek ora ana dijogo awamu, hartamu dijogo awake ndine iki dijogo mboten selingkuh awake bondone sampean dijogo ora didoli mun pari sampean nek sampean dibujo, bojo kapan lunga ilang sak karung wah iso sabangkrut sampean iki dadi wong wedok sing apik niku sing niki sing nyenengno sing taat sing iso njaga no hartane sing lanang sing iso njaga no awake dhewe nggih sumatalah maca sapa kanjine nabi al ayata ing ayat rawu nyeritane hadis sapa Abu Dawud wa Toyalisi ibn Abi Hatim wa dzakarul nutur sapa Allah taala al qisma ing bagian azan ya kang kaping pindho Bikaulihi hi kalawan dawih Allah taala daw wa lati takhafuna ai tazunnuna taksinna nasirake nusuzhunna ing purike iku mau nisa ai isyana hunna kesiturogan nisa anto atil azwat sangen toat atiro pro bujulanan fa iza zaharat pertelo min hunna sangen desa apa alamatun nusyuzi apa tandha dengere puri fa hunna mangkonuturana sirake ing nisa ai khawifuhunna tak kese nopo gumedhen-medhen ana ing nisa uku batallahi ing siksane Allah taala bil qauli kelawan pengucap. jadi, nak sampeyan iku roh bojone kok lagi ketoke purik ana danda-danda purik, biasane nak mbukakno pintu alus niki jedher ngoten niku kandhani. Nggih, kandhani tuturana ka anta kula kaya yen tong ucap sira lahamare iku wadon Zaah it takqi weiyo siro Allahha ingallah wahofihi lan weiyo siro ing Allah fainnali moga seuhhun iku ketuwi ing sun aliki ing nga tase siro hakkunhan warjii lan baiyo siro amma saing perkara anti kang utawi siro iku alhi ing nga taaseema waalami lanwurro siro an nato ing setuneto at ing sun iku fardun wajib aiki ing nga tase siro tak gandelne awakmu sing wedi menyang Allah lan sak teruseh ak wis mau idho niki oraa manfaati. Wa illam tu asir fa illam yu asir mongkalamun orang la beti fiha in dalam iki zaujah Abu al wa'adhu apa pitutur wa asarrat lana tapi sapa zaujah ala dhalik Inga tasib mengkono-mengkono iki nusyuz atau duroko Wa mawon mawan fahjurha mongkon juta asira ing zaujah Wa huwa utawiki al hajr iku kauluhu ta'ala dawi Allah ta'ala Dawuh wahjuruhunna fil madhaji'i Ayat taziluhunna tegesih ying gra ono sira kabeh ing iku nisa fifiroshin ing dalem lemek akhara sing weneh fa ilam yarji'na muko lamur ora podo bali sapa nisa bil hijron kelawan kacuda fa khawifu hunna muko matin-matin sira kabeh ing nisa nah kito mauidhoh mumpun boten manfaati tinggal aja wori nok Na wis diwori ora diwori nok peturon gak manfaati pisan ya pukul wadribuhunna lan muko sira kabeh ing nisa durban kelawan pukulan ghairu mubarihin sing orang laraaken wa huwa uti darban ghaira mubarrih iku alladhi pukulan la yaksiru sing ora mecah apa ladzi azman ing balung wala yasinu lan ora ngeleki apa ladzi udwan ing gauta fa in pukul sithik nggih fa in adanakum lan nak mukul sedha cedhes kaya wong tinju nggih hancur kaya remuk bojone ngeten niki mboten pareng secara syariat nggih qala al muallifu rahimahullahu taala fa in adanakum mongko lamun taat Sapa iku jengene an nisa ing siragabeh bitarkinu suzi kelawan ninggal puri, Fala tabuhu moko acu nubre siragabeh alaihina ing atasi nisa, Tasabilan ing dalan, Tati na ois toat meneh, Saiki kiyo cunggole alasan macem-macem untuk memukul kiamba Untuk zolimi tinggene tiang istri aila tatlubu, Tagisi acu nubre siragabeh tori kon ing dalan ilat ta'andi mareng ngani ngoyo, Atau ngelewati watus alaihina alan nisa, Wadulmihina langan ngani ngoyo nisa, Inna Allah setuhni Allah Ta'ala Iku kana ona Allah Ta'ala Iku aliyan iku dasing luhur kabiran Tur iku dasing ageng Kala fahdharuh mengkawatiya sirakabe Ing Allah Ta'ala Ayu aqibakum ing yenta napa yen Yenta nyiksa sahabat Allah Ing sirakabe In dhalam tumuhun Nalamun ngayi ngayo sirakabe Ing nisa fa inna Fa inna hu mengkawatiya Allah Aqdaruh Iku luweh kuasa alaikum ingatasi sirah kabeh Minkum tenibang sirah kabeh Alaman ingatasi wang tahta idikum kan indalam wisore piro-piro tangan sirah kabeh Intaha tutuk apa ngadikan Syekh Amin Al-Qurdi Mula khosan halit ringkas Wa nalan pecik warwa sirah Ayatuhat nisa'uhu iling-iling piro-piro muadun Anna haqqa zawji ing setuhne haki pucu lanang Ala zawjatih ingatasi pucu watuni zawad Min aqzomil hukum iku setengah sange luweh agunge pira-pira hak lan iki hakipun lanang niku sak ini gedhene maksutine hak sing kudu dilakoni kali zaujah wahu oh, faqad rawa monggo teman-teman riwayataken ashab at-Tirmidzi Imam Tirmidzi radhiyallahu taala anhu anhu, anhu nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing setune nabi ibu kala kanjeng nabi nabi ngandika law amartu ahadan ayasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zaujiha law amartu lamun perintah ingsun ahajan ing wong ayas juda kelawan yen sujud sapa ahajan li ahadin maring wong suwiji la amartu mongko nyatine perintah ingsun al mar'ata ing wong wadon an kelawan yen sujud sapa al mar'ah li zaujiha maring bojo lanang iku mar'ah upama ni aku iki kok merintahno wong kon sujud karo wong ya tentune sing tak perintah sinten wang wedok tak kono sujudno bojone nampik sakmonten agenge hakene apa bojo lanang cara kene sujud ngono wong wedok dikengen su, sujud dikengen sujud kalal muallifur rahimallahu taala kinayatan an idhami haqihi alaiha niki sedoyo kinayatan halid dikinayah persemon an idhami haqihi sanging agungi hakih zauz alaiha ing atase iki fal wajibu mongko utai perkara sing wajib alaikunna ing atase sira kabeh iku alqiyamu ju menengi bi hukukil azwaji kelawan pira piro hake pira piro bojo lanang litafuzna supaya merkulih sira kabeh bisawabi kelawan ganjaran al kathiri kan akeh jadi sampai anak kepingin untuk ganjaran sing gedhe wong wedok-wedok niki kudu lakoni hak-hake bojo lanang Fakod rawa muka teman-teman ngeriwayatakan Sob Ahmad wa Hibban wa Tabaraniu Bi al-fadhin kelawan bi rabura lafal mutaqaribatin Jadi nak macam Tabarani lho ke Bi fatil ba' macam Tabarani Bi al-fadhin bilan bi rabura lafal mutaqaribatin Sering gula iling Madegane Mada gani rata-rata nak macam biasanya apa? Tabarani Tabarani lak tonggomu Ini Tabarani Ini kata Kau yudini jengini imam Nisbat sedok ya sebetulnya Imam Al-Asma'i. Nah, nak wong Jawa dadine Asmu. Niku mesthine nek taruting kitab Al-Asma'i. Maneh Imam sing ngene Al-Istakhri, bikasral hamzah. Iki kendhek nak mbok jenengno Ustakhri. Karep niru ulama, cuman mojone keliru, akhirnya keliru terus, kathah ngoten Kala bi alfadhin kelawan biro rabbiro lafal mutaqaribatin sing parak binarakan an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu annahu setuhni Anas iku kala ngendika Anas kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al mar'atu utai wong wadon iku idza sholat nalikane sholat mar'ah khamsaha ing sholat limane mar'ah wa shomat lan masane mar'ah syahruha ing wulan mar'ah wa hafizat lan ngrekso mar'ah farjaha ing farjini mar'ah wa atlan to'at mar'ah zaujaha ing bujula nangih mar'ah taduhulu mongkaw melebuh mar'ah min ayibah bin saingin dini pintu sya'at karib mar'ah min abu wabil jannah sangking piro-piro pintu surga niki paling enak ngomong widok anjan niki wong widok wakil mesolat limang waktu poso ramadhan ison jogo awa itu anak bujuni mongkawis melebu surga lewat pindu-pundi mawon terserah. Wong niku sing digoleki kan iki ya surga slamet ing akhirate. Nak wong wedok niku gambile ora pakat kepingin mlebu surga. Setengok-tengok omah mawon wis salat 5 waktu posok jogo vergine, toat nak wong lanang kelundengoten mawon mlebu surga wis. Wis. Coba nak wong lanang repot kabeh. wa dalalang nggatekake sabu Abdul Rahman bin Auf al maratu salihatu khairun min al farijulin ghairi salihin utawi wong wadon sing salihah wong wadon sing salihah iku luwe bagus tinimbang 1000 wong lanang ghairi kang ora saleh bagus tinimbang wong lanang 1000 tapi sing ora saleh Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa ayyu mamra'atin carane ndonga sing pateng sampean nggih njaluk tenan iki ora perkara remeh iki ndonga tenan njaluk sing napa sa salihah pas entuk sing ora salihah entuk talihah kowe senapa ruwet kala mereka ni wong niku tenange tentreme kalih mbotene tergantung tiang es tri litas kunu ilaeha lane ki lotus kuno niki tenan nak nggone sing salihah niki sampean mboten ngaji di genggen ngaji jenengan ketoke rancak kendu ibadae dilingno niku nak wong sing salihah ketoke ngajine biasane semangat kendu dilingno ayo pak ngaji pak umure karek pendek tapi nak wong sing mboten salihah cupi ayo pak sesuk wisata ayo pak sesuk neng terus mboten leren-leren kalau ayyum mar'atin khadamat zawjaha sab'ata ayyamin uhlika anha sab'atu abwa bin nar wa futihat laha thamaniatu abwa bil jannah utawi ndine khadamat ingkang ngladeni imra'ah zawjaha ing bojone iki imra'ah sab'ata ayyamin ing dalem 7 piro-piro Wong wedok kok khidmah nak sing lanang 7 dina thok iku ulika dikancing anha sing imraah apa sab'atu abwa bin apa sab'atu pitu biro-biro pintu neraka wa futihat lan dzubuka alal imraah maulil mar'ah apa samaniatu abwa bil jannah wa lu pintu surga tadkhulu mlebu sab'a mar'ah min iku samaniatu abwa sya'at kar sapa mar'ah wis saben kelawan tanpa hisab. Masya Allah men. Niki lagek 7 tapi aja salah paham, iso tak khidmat 7 dina bar engko ben karepe-karepe Wah nganten anyar tok 7 dina di khidmah bar dibuwak geletak koyo gombal lawas. <tuh> Ngeten niki waduh gak paham teng ngene artine pitung 7 dina tok wis ngaten. Durung nak terus koyo apa? wa qolal an ngendika sapa Abdurrahman ibn Auf yastaghfirun jalukno ngapura lil mar'ati mareng wong wadon al mutiati sing taat zaujaha ing bojone iku mar'ah apa sing jaluk ngapura at-thairu apa manuk fil hawa ing dalem awang-awang manuk niku lho melunjongakno ning gone wong wadon sing taat napa sing sing lanang wal hitanulan iwa fil banyu enak ngerti cara ditawari milih dadi lanang wedok milih dadi wedok Dungakno kabeh ni wal malaikat malaikat fis malaikat-malaikat sing teng langit dungakno nak wadon sing taat. Masyaallah, smoga-moga sing keru taat kabeh iki. Ko wasyamsu lan serengenge, serengenge iki dungakno pisan wal ka rembulan maghmat fi ridho zaujiha. Ing dalem selagi iki langeng sapa marah iku iku bojunne iku almar'ah aselagi ni mbak itu sih diridhoni kalih sing lanang didungakno terus kalian niki wa sed manuk lan iwak lan sak terus sih mauane terusrisna Moko ngungsenga siro kabeh wadon Kulal hirsi, kelawan sekab ngungseng alama ing ngaasi perkara yurdi ingkang ngridakaken opo mazaja ma ing buju lanang weisah koe usaha nglakoni perkara-perkara sing dadi no ridone bujumu fa innat tahawuna krana setuneh gampang pi hak kelawan hake e bojo lanang iku mujibun iku jalari lil ismi maring tuso al kabiri sing gede ndare itu tuso cilik lho nggih gampang gale hak e bojo lanang mboten tuso cilik tuso gede faqad ruya monggo teman-teman din riwayataken dan acara kula nggih tiyang jejodohan niku mesti wonten kekurangani sedaya sing lanang ya kurang sing widok ya kurang tiap dinten kedai saling nyuwun ngapura lan saling ngepuro niku paling sae keranten sing ngene umur boten wonten sing somerap kadang-kadang dereng sempat nyuwun ngapura kapundhut salah siji kiambake niku kan kumpul terus sak omah mesti salah ya mungkin Jadi tiap hari caro kula loba dadolo isya kudu ngalai salah siji jaluk sepura tengene sing setunggalé kersané ni mati niki padha rida ilang ngoten. Mergané nek ni, kiamat niku tiyang nuntut tengene tiyang lintu mboten ningali iku dulur atau bapak atau iku buju tapi banget butuhe teng tambahan sangu nampik nek ana sing nyalah niki bojone ni dhewe nggih bakal dituntut. Molane sing paling enak Ba'da tulu isyamas Au baka belan naum Gih Jaluk sepuro, Mbak sepurane, ni Mbak Ngana wain gih Kau lah Mungkin nafakoi kirang Mungkin pengertian ni kirang Dan sing wetuk gih Kau ngoten, Podo saling nopo Ridho kersane kersani podo saini Fakat dirwiya monggo teman-teman Sin riwayatakan Antul hata sing tulhah ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu abu annahu satunitulhah iku kala iku ngendi kataulhah ayyuma mar'atin utawi ndine wong wadon ngeten ngeten ngerti lak santri aga nggih sing ngerti ini santri tarah sing gak tau ngaji apa kira-kira ngerti hak-haké bocah lanang ngerti ngertine opo bocah boten molane untuk santri niku untung wong wedok sing paling untung untuk bocah ngaji ngeten iki ora kok promosi ku loh mboten la opo dipromosekno ora usah dipromosekno wis mulya nggih ala ngoten ngono kok mah meh karo kangkang kalaf -kang. bagun antul haibin abdillah annahu qol le wong lanang sing entuk bojo kok ngerti kaya ngene iki nggih untung sing ngerti nggih santri thok nggih sak iso jenengan duwi wis nek nuruti omongan kula golek ana wis cah sing tau ngaji sekolah umum tok tamatan SMK sek paseng gak tau ngaji belas kira re bingung wudu e ra engko sampean kongkon bantah sampean dipenciringi oh, apa jan terus-terus dodo sampean ngene iki nggih nge -nge molane nak kepengin entuk koyo ngeten -nge -nge, iki ya sing tau ngaji niki lha ngoten wa amsaluhu maksude kula fago teruya monggo teman-teman riwayat riwayataken antul haibin amdillah radhiyallahu taala anhu apa annahu satu hunitul ha iku kala ngendika -nge -nge sapa tul -ha. ayyu mamruatin utain dine wong wadon kalahat Enggang merengut sapa imro'a ah fi wajhi zaujiha ing dalem raine bujune imro'a. Ah. Fatudghiluta idumah. Mongko nglebokna sapa imro'a ah alaihi ing atase zauz alghamma ing susah, fahia mongko uti imro'a ah iku fi shakhotillah ing dalem bendune Allah. Ila antadhaka to mongko yendang gulyu ah fi wajhi zaujiha ing dalam raine bujune imro'a. Ah. Dadi ana wong weda ketemu sing lanang kok merengut terus akhirnya sing lanang susah niki wis dihotop karo Allah wong wedok sing kok ngeta niki nampik niki gelem guyu teng kene sing lanang mulane wong wedok sing niku nek teng ngajinge lanang kudu wong lanang maksudku le bojone nyun saya bojone niki kudu sing ajer aja ngetokno susah mendak wong lanang mikir Wara wala nyeritake ana sapa Ibnu Asakir wa Ibnu Adi in golang diga sapa Ibnu Adi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma minim mur'atin ora ana uti wong wadon ka alat kang ahli zaujiha maring bojone imra. Ah. Ing pengucap maraitu minkha khairan ora ningali ingsun sangi sira ing kebagusan illa ahbatha. Nah ana wong ngomong wong wedok ngomong sing lanang, wah aku ora tau Mulai kawin sampe saiki gak tau wa inafaqah. kok tau ngwain apa pake bagian oh wong wedok sing kaya ngono ahbatu angin iku melebur sapa Allah amalha ing amali imroah 70 sanatan ing pitung 70 apane tahun wah amal 70 tahun dilebur kabeh walau kanat senajan ono imroah iku sumo poso imroah annahara ing dalem rino wa taqum lan qiyamul lail imroah alaila ing dalem pengiserekep salat pengiserekep puasa tapi nak junte karo wong lanang awas hati-hati kuwe -hati orang ira ditompo kali Allah Subhanahu wa taala. Wa rawala akan sebab Al-Bazzar Imam Bazzar an Husain kan Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing sedene Nabi iku kawalan ngendika kanjeng Nabi min haqqi zauji iku setengah sanging hake isi mau bojo lanang. Ala zaujati ing isi bojo wadon aa kaulan muallif rahimallahu taala lausa lamun mili apa min kharahu apa polongan napa irunge lorone iku zauz apane zaman aa apane ketie wakaihan lan isimunanae wa wasoidan lan nanahue falakhisathu mongko dilati sapa zaujah ing iku tam utaikh il akhirih ma addat ma addat mongko ora nekani sapa iku mau zaujah aa haqahu ing hak iku zawud nampik kaya ngoten iku cupi Obama ni ono wong lanang, ge? Nampi irungi ni Medal nanai, medal darai. Terus bujun ini ku nampi purun dilati. Niku tesih dereng sakit nekani tinggi ni hak hak bujul lanang. Ya Allah ya karim. Kalau al muallifur rahimahullahu taala. Ini kumpulan minkhar, mankhar okay al man kharasak anfi bi fathil mim lausa la man kharahu ngaten apa isi bolongan irung loro ne isi mauzaud apa ne daman ila akhirih murge nampek kaya ngaten iku dikeleti tesih dereng saken dukeni hakiz zaud warwal nyeritakaken sapa at-tabarani imam tabarani ing dawu hakku zauji utawi hakiz buculanang alal mar'ah iku allah tahjura yen to ora ninggal mar'ah firasyahu ing lemae zaud wa anta barra lan yantum bagusi al mar'ah ing sumpai zaud wa antuti ala yanta taat mar'ah amrahu ing perintah zaud wa alla takhruja lan yanta ora metu mar'ah illa bi idnihi angin kelawan idine zaud wa alla tudkhila lan yanta ora nglebokno mar'ah ilahi maring zaud man ing wong yakrahu sing keding zaud ing man niku hak-hake bojo lanang sing kudu dilakoni kalih tiyang estri wabil bil jumlatilan kelawan gemblengane faminal al hukumi iku setengah sanging piro pira hak al muta'akkidiatikang kukuh ala zaujati ing ngatasipun bujuhan don imtithalu amri zaujiha utai nurut perintahipun bujuhan lanang e zauja wa taatihi lan ya niki wis kewajiban sakestu imtithalu amri zauji ha dikene apa ya nurut kenging ngaji nurut wa ida da'a ha la nalikaning ngejak utawa ngundang sapa zauz ing zaujah ila firasyih maring lemeke zauz lam yajus mangga rawan nang laha ketuwe zauja an imtina wa pomah nak dijak karo sing lanang maksudipun maklum dijak ngoten niku aja sampe nolak aja sampe mboten purun kecuali ana udzur kadang pas males opo sibuk lagi adang lagi masak. Bujo nyuwun, "Kih kudu nurut?" Jawabanin nggih kudu nurut. Kompore pateni sedaya .huh sing Demi Demen sang suami. Wa alla takhrujalani ento izin. Walaupun medali ini cedak walaupun mboten tebi. La saiki nak pancen terpasam metu wa kharajat lan lamun metu sapa imro'ah bi idnihi kelawan idni zaud fama sturaton aivahia masturaton monggo utawi wadon iku dientutupi fiha'i aten ing dalem tingkah la tungkaru sing ora diingkari apa haia dadi nak medal ke omah niku sing berukut aurate nggih dipun tutupi kabeh sikile niku aurat nggih sing dikecualikan niku kan wajah kalih tangan niku wonten khilaf sikil kudu ditutupi niki pendapat Syafi'i radhiyallahu taala anhu qala terus pineh watat 3 bulan golek sapa mar'ah al mawadhi'a ing pira-pira panggonan al khaliyat kang sepi minazihami sanging desekan dunasyawari'i orapiro-piro jalan raya wal-aswagi lan-piro-piro pasar Lidlian ke utara jadi nak uang weda ini ku metu sing tertutup golek tempat sing sepi ini kena jalan nupamani, badi ndak masjid al-falah jalan ngarep jalan raya ngguri urut jalan sepur ini jalan sepi niku metune metu ini lewat merikimawon sing sepi gak usah lewat jalan sing rame Ora usah nang no pasar Wal Aswaqi, gak usah metu nang no pasar. Niki tiyang istri. Sopo sing blonjo terus sing lanang kon blonjo. Nggih, sing lanang kon blonjo nggawa kantong. Wis. Mboten usah napa no sing istri. Gak usah nang no. tuku-tuku sing gedhe niku apa jenenge? Mall. Mall. <laughs> Cak mall. <laughs> nang no mall. Apa nih? Nih samsun, matahari, nah iki. Nih ku rameh mereka nih, ngeh. Rameh tempat-tempat rame Nih tempat, tempat ku mbaudana usah. Lhenak kepingin kelampi, oh apa kelampi sing ngapih? Ya seng lanang, weh, tikek na no ukuran. Nomor e kok sing lanang berangkat dewi lah. Ya weh, sepaling ngapih, ya sempet in kencong. Semua seng tanah usah. Tuk, munti-munti-munti. Sempun, temriki, seng mawon. Sepada terima, nih. Nih ku tentrem. Saya mari susah kulak iku. Nanti nanti niku lak ah, ah. ngoten nah, niku tok ndi ndi niku. Heeh, lan iki impun bon. saiki wis ngaji ngerti ngertine gak oleh metu-metu kana -metu, pasar kana ndi. Kadang-kadang wong wedok niku nek dikandhani aja no pasar aja no ndi. Wala sepi san kok jarine, sepi san. Sepisan san wae. Sesuk numan meneh, rong dina numan meneh. Muhtari zatan, Haling hali ngrekso min ayasmaa. Sani ento krumus apa ajnabiun wong lanang liya sautaha ing swarane imra'. Delokena. Kudu nek metu niki sing hati ati brukut. Suwarane aja sampe dirungu kalih wong lanang liya. Meneng dadi metu seneng. Aja kok nambah ra karu-karuan au ya arifah ataw warus abu ajnabi ing iki imra' bi syakhsiha liwat awawane imra'. ojo sampe awake iki didelok kalih tiang lintu nggih suarane mawon mboten la nek terpaksa meneh ditakoki karo wong menengae diluk serasa nyaur kae saiki wala tata'arufu qala tatlubu wala tata'arufu lan ora usah kenalan sopo iku mau imro'ah Ehe kalae muallif rahimallahu taala ila sadiki zaujiha maring kancane bojone imroah lah niki sing sering dilanggar teng di jowo aja sampai, ngenal-ngenal karo kancane bojone niki saestu madharate luar biasa niki lah kadang-kadang tiyang nembe dadi nganten ono kancane diundang bojone iki bojoku kenalan iki kancaku nok pondok jare lho bojone iku kanggo pameran tah Iwallata ta'arufu ila sadiki jauci ana koncone sing lanang menengae wis gak usah metu gak usah nakoi wong wedok kok metu metu kaya opo apa wala tuksirulan ora usah ngekek ngekekno imroah as-suuda ing munggah alas sadhi ing atase loteng gak usah munggah nok dhuwe oreo mandelok-ndelok wala tanzurlan ora usah ningali mar'ah ila buyutil jirani maring pira-pira -bir, omae oh pira-pira tangga ya yeah. Sekali usah di luk nama no itu engkau mbak kepingin engkau nama no hape jaluk ngine jaluk ngine Semenengah ae nuk no kamar segak roh popo, iku paling selamet wis Gih, sepokoknya gara-gara gini, mereka ini biasanya kepingin iku nak roh lah Wal aswagi di luk nmana, lan maring pira biro pasar gak usah nuk pasar ranyar, biring nuk kencang wah kepingin roh pasar ranyar, mubang Uh, tawaf Kau lah wa sikaki lan piro-piro dalan mithak bin saking bolongan wa syababi kalan piro-piro jendela gak usah mbak tilak pasar gak usah mbak tilak angguk-angguk kau lawan kau jendela ting ihya dibun sebutakan setunggalipun cerita zamane para sahabat nama terlepat garwane sayidina saat atau sayidina nge ngangguk-ngangguk kau jendela dok kau langsung dijambak jambak nih gak <coughs> oleh belas neki wongwitu mbian kaya ngata neki di joga saat metu-metu mawan Yang jalan sane iki jajalan njenengan semerap ki Mbak singe breki estri jalan-jalan sing sekolah niku estri lanak teng usah di sekolah tebih gak usah niki niku wedok diuri wis ngerti ibadah wis ngerti apa meneh ngerti basa Inggris tapi madhorate ora karu-karuan ngerti IPA, ngerti PMP, ngerti matematika, tapi nak orang duwe to atok bojo ya apa? Apa penggalane? <coughs> ngerti Pancasila satu ketuhanan yang maha esa, tapi nak orang ngerti hukuk zaut kaya apa? Apa faedahe? Ngene apa mboten? Kula lebih bangga cara kula duwe anak faham sulam taufik salam safina fatul qarib walaupun gak ngerti IU, gak ngerti dok ga ngerti niki ga ngerti niki ga urus nggih mboten diatos pitakon lah, penting bisa maca fatul qorib maca fatul muin apal alfiya apal quran luweh nyenengno teng ati tinimbang sing yuyuyu kalau muallif rahimallahu taala njenengan dewe nganggur niku ijazahi dipangan rayap walatanzuru ila buyutil jirani wal aswaqi wasikaqi niku sok sing eling wong tua, sing manfatihai sing nahlili lha ngoten nah qala wa anta kunal yan ta ana sapa mar'ah iku quli la talqalam iku sitik gunemane li jiraniha maring pira-pira tanggane almar'ah ora sah nangga dadi wong wedok niki ora sah nangga wis lha opo nangga biring gara-gara fitnah gara-gara wala tadkhul orang ora mlebu wala tadkhul lha eh, lan jento ora mlebu sapa mar'ah alaihim ing jiron illa fi halatin angin ing dalam tingkah tujibu sing jalari halah adduhula ing mlebu kecuali daruri wis aja sah mlebu nak tangga kecuali daruri uh ambek tangga kok ora kenal beno wis ngoten nah, beno wis penting api kita gak nyala beres age la ya, sadiki jenengan rona apa faedhai. nambah ngrasani nambah niki wa idza dakhalat lan dalikane mlebu sapa mar'ah fal tastazin monggo becik napa iku jeneng jaluk izin sapa mar'ah wa tahfadhu lan jaga sapa mar'ah zaujaha ing bojone mar'ah fi khali ghaibati ing dalam tingkah or lungane iku zaud wa hudhuri lan hadiri zaud wa tatlubu lan nubre sapa al mar'ah qala nabi ridahu ing ridane iku zaud qala wala takhunuhu lan ora kena khianat gak kena khianat gak kena apa cingne citra nyidrani sapa mar'ah ing zaud Si nafsiha ing dalem awak dhewe ne marah wala fi malihi lan ora ing dalem bondone iku zauz wala tatafakharu lan ora usah nopo aku-aku an sabo zaujah alai ing atase zauz bi jamaliha kelawan ayune iku zaujah kausa sombong nek ayu ya kala muallifu rahimahullahu taala wa anta lan jento ono sabo marah iku mukbilatan wong sing madhep alas salati ya salam lha niki lho sing digoleki Wong wedok sing sergap ibadah ing atas sholat wasiyamilan poso al mafruda ini sing diwajibakan karone illa waktu haidin angin ing dalu waktu haid atau nifasin atau nifas. Wa anda kuna ono so marah ikut koni atan ikut wong sing teriman min zaujia sing bujuni marah bimaklan perkoro roza kang paring rizki. Ah ah ing ikut zaut so Allah taala ing ma. Jadi wesah. Rimo apa anane wis. Sing lanang rezekine memang sak monten. Kuwate mangane cuman sambel karo tempe, ya wis rido. Wis gak usah njaluk mangan enak mangan iki sak ono nae, penting awak sehat genek digawe nglakoni ibadah. Kelambi nggih ngoten, ngeten iki kan wis, ora usah njaluk macam-macam, tukono alhamdulillah mboten nggih menengahe. Nggih, spoke sing triman. ojo sampe njaluk walaupun sak ribes. Engko nek sampeyan gak tau njaluk, Ini wong lanang lebih pengertian tenimbang nalikane sampeyan jalukan. Iso-iso dhuwit dikon gowo kowe kabeh Nyoh, pek PEN kabeh. Iku nak wong wedok sing koniah. Dadi mboten usah napa jalukan. Wa ah ah tege imangan tempe gremeng. Tahu bae gremeng. Jal ayam terus, hasil e cuman sepuluh 10.000. Uh mati sik sing lanang. Sai mulane kathah tiang jalane iku mati dhisik. Sing kathah rondo apa duduh? Rondo, Mereka niki gak kuat mikir sing wedok. Qul huwallahu ahad. Ar-Rahman Ta'ala qul laa siti. Apa marzaqallah au kasura atau akeh apa marzaqallah. Triman wis. Ilingo kaya critane wong wedok-wedok zaman as-salafis nalikani sing lanang badi kerja sing wedok matur nak ngulik rizki ingkang halal lewat jalur sing halal kula luwih sabar ngadepi lewi tenimba ngadepi nroko jahanam nam nak tiang estri kiriin kala mukaddimatan halewang sing aa, mukaddimatan tur iku nge, tur iku disi noh hakkohu ing hake zawut ala hati nafsihah ing atas hake awak diwini iku zawu jatomar ahwasa iri akori biha lan sekarine piro pira kerabati almarah pokoki yang diutamakan ini bojo lanang hak bojo lanang kerabat-kerabati dikalahno gabe musyfiqatan tur ikhlas ala auladi ing atase pira-pira anake wa ingkanu sanajan ana aulad iku ghairiha saking liyane iki zaujah utawa marah dadi kudu welas karo anake walaupun niku anak kowong liya ajare berarti anak napa niki kual upamane ana cahwedok entuk wong lanang wis anak loro ya wis ggebo kayok anake dhewe dirummati di sing apik diwelasi saestu. estu barotan bihim bartan bihim iku gawe bagus bihim kelawan tkhadimatan tur ikiku ngladenniilahhumaring aulat ya jelek ana? anak sing ngapik karo anake bocu walaupun anak kulon Masya Allah okay. muhafidatan tur iku ngrekso lisatri nutupi alaihim ing atase aulad anak-anak ibu juk kok salah tutupana wis qasiratal lisani tur iku wong sing cekak lisane anis sebi sangking misui aja sampe misui wong wedok niku sating sapa wae wal ghibatilan rasan-rasan lan iki wis aja sampe ngrasani sing sinten mawon apa meneh bojone aja sampe dirasani wanami matilan adu adu rasa hadu adu, -adu. qalilatan qalilatan murajaah nggih murajaati zauji tur iku wong sing sithik nang kleti murajaah niku tanglet tapi sifate koyo iskal niku jenenge murajaah e murajaah kae iku wong sing sidik nang kleti teng kene bojone lanang ana pucu lanang ngene rasah takoki pokoke ora nulayani syariat katimatan tur iku wong sing nyimpen li asrari maring pira-pira rahasiane iku jahut simpen rahasia ne Orang ora kok nambah di beber beber Dugi pundi pundi joko anak e ojo sampe dirasa rasani kala wami ma bulan ikut setengah sen perkorosin di supre opo muamin hasang e zaujah marah Aidon kelawan mana Atas zayunu utai pepaes Suat tatayu to bulan nganggu minyak wangi Di zaujiha krono buju iku marah Nah ini termasuk di Jurnal sangat Tiang estri ni ken macak sing rajin sing wangi tapi ni kangge bojone dadi nana no omah niki gen maca klabine sing apik sing wangi tapi na medal awas gak oleh maca ku wong beda ora kok walian ah, ngatenan Masya Allah ngalah no artis napekan tapi na ne ooma daul daul kayakok wewe uh A'udzu billah. nak ning omah kudu sing resik, sing bersih, krana nyenengna teng kene wong lanang, tapi nalikane medal mboten usah maca sing tertutup, nggih. Wa ta tayyib okay. li lan ngadepi iku zawd bil kelawan bunga wal imbisatil an bunga. Nak ketemu wong lanang sing bunga sing ajiraine wan taku malani ndumunangi marah kelawan sapenesa-peneng lumati vi dari ing dalem omah takdiru sing kuwasa sapa alaiha ing atase khidmah penggawean omah niki dicandak kabeh nak saged ndi sing mampu dipun lakoni dawuhipun PUN setunggalipun hadis wonten tiyang estri soan teng kanjeng nabi ya rasulullah tiyang jaler sami perang sami niki Kulo duduh no amalan sing ganjarane sami kali amalan apa ganjarane ji jihad cih? akhirnya tidak wicarakan Nabi mihnatu atau mahnatu ihda fi baiti zaujiha ta'dilu sawaba nabu amal al mujahidina fi sabillillah au kamakal jadi wang wedok ngelatih ni no omai nyandak penggawian sing teng omah iku ganjarane padha karo ganjarane jihad fisabilillah la opo yo nyapu yo korah-korah yo adang yo njangan nyambel niki lah ganjarane ageng nggih wa antakum bi kulli khidmatin fid dar alaiha faqadru wiyah wallahu ta'ala alam bisawab